Orek-orek motor mabur asik motor mabur gede rodane golek foto sing gede dhuwur terus yo
ayo ayo Solangga prajurit kacang dinas kang atrape ketegaran pabari saking palagan Joko maju andrung kehinegara Ridho rahayu tetap bersatu Griming suarane prajurit kuda Sora rame-rame sesenggah rotan canggih Slumret bende beri kumandang ing antariksa Saya nambah sikra Ganda suara solae Sisa
Yuk. Ah, yuk. Jarangan sekolah kayu ngendang hati. Warung Pajo. Panaragan dados. Yuk. Kuto Semarang harum sekar melati meski kepintut barang kabeh sak mulai rodo asri kata endah ayu lan sampe sepuyu sampe merati harum sekar melati meski kepintut barang kabeh sak mulai Kali rojo asri endah Iya. Kalau apa? Cetit. Oh. Hello korai. Sloka bata masa jedete dhuwur mak lenggun ngono sing isor jajal iso apa ora? Jendete iki sing bener. Nek ketok ora tahu ya tak jedet ning isor ya. Ha maju. Maju no. Wale ya diputer nek dijange ya. Ha maju. Tak kandhani diubeng kese lek dijoke. Emak aja. Oh sik fales. Heeh, baleni. Emak aja. Ajan sampai pelaku ajan tak junti tejan para popo pemanasan sing jendet sing ae tak kandhani kek kono wong ayu-ayu kae aja kok milih pelaku mbek jendet ya. Heeh. Kok panas iso? Ya kok jaluk bedak ya bos. Kok ngadeg sik jempret sik. Ama jengti. Oh. Ama ajeng. Ayo. Ama ajeng. Ajenti. Ah, ajenti. Tak jenti tak jenti. Tak jenti tak lah wong gek sedelo kok wis KO. Wis iso. Majan tit lololot.
tangan Dani. Ingat cinta. Kaos sejan. Kaosmu lho. Ingat cincau. Mak jantin. Ya, jantin. Jantin, tak jantin, tak jantin. Jane susure gua mbokan iki. Mak jantin lolo wong mati ora ayo pada sayang bantunya indah bantukan maju ternyata keturunan jaba kota sajaran desa muda mati ayo pada sayang yuk yo penasaran mas yuk Eling on
pungkon nek ramunane kita teko lahir terus yuk yuk ayo mas Ono bocah wadon manggon pinggir dalan takon ono dalan aku jago neman ono sudah duwe wancinya wis doloro kesempatan sore hari ini yang berbahagia kita ada UTKR masih lanjut hingga nanti malam dan saksikan kreasi-kreasi dari Turanggo Kridurayu. Terima kasih, selamat sore, atur thank you, atur bahagia luar biasa. Jaya jaya jaya. Yuk bisa ayo tenggelam lu emosi tolina lelole soke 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 mas kender ekolane soke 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 mas tuki ekolane soke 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 soke
ngajak gunaman balik kawis duit wanjinya wis kero-kero kancanan riya kedorahai ayo yo sedulur yen krungu swara adzan padha gati-gati tuminta sembahyang limang wektu aja ngandileno gawe pengingatero yo kanca sedulur yen krungu swara adzan padha gati-gati tuminta sembahyang limang wektu aja ngandileno pengiat barang agama tadi yo ini Bin Iya, kayak gitu apa? apa? Kayak Masih apa nama? kampus birik taruh kasih lire sambirono hambre sakar gedung kunas kendayo mawe rara ruknane triyo Lebu. bibir dikondisikan. kamu suwek iki lho Orang lambene iki lho kondisikan. Yuk. Langsaran.
ayo. Apa kijing miring? Betul. Lucu apa Wah, Iya. Duh. Podang kuning apa selendang kuning? Iso angane. Sek, hop. Urung dikduk, katoke urung tunjukke. Lah nak plotrok piye nak selendange dijipuki kuwi? Nah, wis kuwi wae. Iki lho. Iya. Wes telu wae cukup rasa kakek rayup iki. Ora. Oh iya. Ya. Wes. Sapa? Aku. Waduh. Masuk. Iki jenenge. Kene wae ya. Tapi aku disawer. Wah. Ya, kijing miring Mas. Iki tekan koramitmu. Ji, sing ora nang buntute. Ini wae ya. Mau ono bene iki. Tak malu ah. ayo nek ditutuk Mas. Aku arep ngene. ya kono Ah, jejer sing di omah ah.
para kanca padha saka sing penak setata lagu sampai pada saka trono trono Yati eta ora gerak Yati eta ora gerak Priyagung padha yawan Priyagung padha yawan Jejulune tuwon padha Cotal limon Yang salah